Depok sambil bergoyang. Bergoyang bersama Marco Lara juga Eri Wijaya Salma Multimedia. Yo di rumahnya Pak Kasun Depok Sapi dulur. Yo kumpul kumpul kumpul. Tempatnya di rumah Bapak Kasun Margo Alaras dan juga Heri Wijaya Salma Multimedia. Bergoyang. Ayo rondo teles. Dremes Mas. Dremes kata main balun. Mbah balun reaksi apa? Balun biasa, balun arah. Reaksi. Balune reaksi masih katanya yo dipikirno. Masih bersama Margo Laras juga Eri Wijaya Salma Multimedia. Depok Sabi Kalipak Modo Lamongan. Terus jam pintu kita
Nyeta mase. Yen kowe mesti dadi
Ijen makun rong aku muji syukur prayuk kene mas piye di kete piye ayo padha tumandang gumregut lan manunggal iya iya aku setuju geni gode yali anak dremes mase Oh.
coba sawangen woe pating kradul yen dunure jebulane popo dul yen kuwi cakripanku ora akeh batanganku kuwi apa lagi rasane dek
tua tua terhormat demi nyot tok tua tuban wis kaloko boyo ya iyo ya iyo seger ku warasan tulungan ni sing karemaitu mah gak bingung laseng lakoni olembes kong telepare gotong royong nyambut gawe tari tari kapan kulat ketumbar lagonde lamoma aya e warga Depok sambi ya monggo sami merapat wonten dalipun Bapak Kasun. Yo Depok sambi bergoyang wonten dalipun Bapak Kasun.
aja lali lur. Muga-muga sing ngrungokne ning omah ndagake ketularan ya dadi perakat ya ndang nanggap gong marga laras. Mumpung regane murah diobral asik. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yuk dulur monggo bangun desa Dopo Sambi. Yo, sesarengan marga laras juga Eri Wijaya, Salma, Multimedia, Budial, Karangpilang, Delok Konten. Supaya makmur nyambut gawe sing penting hasil kunan kunane. Ojo malas, ojo malas muda apes. Ayo sing giat yen pengen urip kang mulya. Ayo dulur mangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe kang ono hasil gunane. Gunane gak apes-pes. Gak kian kayak pengen urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane. Gunane, gunane. Ojo males, ojo males muda apes. Yon sing giat yen pengen urip mulya. Rajang, rajang bayu.
ibune turut jalan dap-dap-dap siji siji anggelinceng bebarengan wong saopat nyambut karti kati ngangkeng piranti kanggo sensasi ngaturi mbok Dewi Sri ojo anti kena pilahi pamit omring Gusti mugi mugi asor sain tumpak bapak sak lawuhe sampel klapa panen ngasilake pari liya-liya sisi lumbuh